Iki ceritane persiapan tanggoku ameh mantu neng kelurahan iki. Lah iki aku diutus karo Pak RT konjiku kain tinggo ling-ling kon pinggir kacang kuwi. Iki lah konjiku ning omahe koncoku. Kaine yo ngene iki. Iki biasane dipasang ning nggon kacang ngono kae, pinggiran ngono kae tinggo nutupi sekitare kuwi kan ora ketok. Ora jiko terus tak gawa meneh nang kelurahan iki lagi nyebrang. Angel arep nyebrang iki dalane rame, dalane yo pas weekend dino Setu dadi dalane rame. Iki ning kelurahan iki nata kursi, terus iki kursine disarungi gen rapi, gen wangun lah, gen patut. Ya wis rampung nata kursi, kursine ya wis disarungi, terus mejane wis dikei taplak, terus leren dilut ya sak udutan. Rampung nata nggon neng kelurahan, terus iki ning nggone sing duwe gawe yo ngetokke wedang. Tokke wedang karo snack dinggo sing rewang mau. Ibake enek acara ning omah iki. Dadi kaya midodareni ngono. Ya sing nom-nom bagian ning mburi, bagian nyiapke wedang, nyiapke panganan. Lah engko nek enek daharan yo disiapne terus engko ditokke dihidangke ning para tamu ngono. Iki karo nunggu acarane iki ya jagung-jagongan karo kanca-kanca ning pawon. Dadi iki acarane iki ning ngarepan kuwi kaya apa ya, bubak kawah apa piye ngono kae lho, aku lali jenenge. Pokoke ngono kae lah. Kuwi karo nunggu acara rampung ning pawon sik. Juk bar iki engko ngetokke daharan utawa ngetokke sego. Nah iki wis persiapan arep ngetokke sego. Lah engko nek wis segone metu wis didahar, acara rampung ngono kae sing nom-nom ngene iki ya terus engko singgah, bar singgah ya wis rampung terus pamitan mulih.